Loh, apa-apa sing putih iki menurutku hargane mahal bermanfaat. Contoh susu sapi kae. nggih. Regane larang ning susu sapi asli segar Boyolali. Alah. Regane larang warnane putih bermanfaat untuk kesehatan tubuh. Ora urung nggur kanggo bayek. Lah sampean nyuwun sewu. Yo kanggo wong gedhe tan kanggo pribadi no. Alah, jenengan ngerti aspal. Heeh. Aspal ku yo kanggo masyarakat, kanggo wong akeh. Berarti isih penting ireng. Oh iya ya. Nek Nggih. susu nggo dhewe. Nggo dhewe. Nek Lah, aspal kanggo wong akeh. Apa enek wong numpak motor? Wah iki ning susu ora sida mlaku malah ngecit. Sindene lho kulite putih, penonton mesti do ngelem kulite Nggih. putih. Ya ampun, sindene ayu-ayu kulite putih. Putih kulite yo ben sing digoleki yo nggon sing ireng. Ana ula-ulane sawah, Rambatane neng witing nangka. ana prawan rambute dawa. Kulon jengongok nyokot dodo. Ana ula-ulane dimbel, Rambatane neng witing apel. ana prawan atine mangkel. Kulon jengongok nyokot udel. Kok Kula saya tengok. medun to, Mas? Ula-ulane luwuk, Rambatane neng witing jeruk. ana prawan dase monta mantu. Ula jengongok rasida nyokot. Kowe kudu iso nyauri, dajal dibalik aku kagak iso. Ajal sampean nek Ya. iso. Iki bahaya iki nggon kecamatan mangsamu. No ula-ulane luwuk. Ula luwuk, mantuk, mantuk. Ana cah wedok kok tenguk-tenguk basa we. Ula jengengak nyakot batuk. Ulane goblok. Wong enek sing empuk lho kok milih sing atos. Kuwi yo enek batukane ngono lho. Wah. Wilujeng dalu mak cange Yulimbo. Wilujeng dalu, selamat malam Mas Mio. Wah, jan alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah ketemu lagi. Nggih, dek wingi dalu dateng Ngluyu. Ngeluyu. Wingenane nggih. Nah, kemarin-kemarinnya lagi. Nggih, Ya, dalu digledah. niki dateng Sugih waras. sugih waras. Piyantone mugi-mugi pinaringan sugih sedaya. Amin. Waras sedaya. Amin. Sehat wal afiat. Amin. Kathah rezekine barokah donya akhirate. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hati-hati Bu cemplung kalen. Nyat panggonane ngono kuwi. Ning sayuk, sayek, saekor proyo. Nggih. Saekor proyo luar biasa masyarakat sugih waras. Leres, Mas. Ora sandadak dikongkon kabeh padha madhep rene. Ayo wong hiburane pusat tontonane ning kene kok. Nggih, wah jan Mas. Penonton tumplek-blek, Mas. Luar biasa. Wah jan iki kok padha nandur ndas semene biyane iki lho. Sing nandur ndas sapa kuwi? Lek maksude niki kuatah ngoten biyantunipun. Saking okehe. Nggih kompak masyarakatipun. Tegese awake dhewe ditresnani. Alhamdulillah. Aku karo Mas Mio karo para warga masyarakat dusun sugih waras. Sugih waras. Wah, alhamdulillah. Angine Mas. Iya kowe ra ngesakne aku kene mburi kelir kono. Ngapa ye? Saurunge munggah ngentosi dawuh jenengan to. Nggih. Angine biyanter lambeku kaya gendul kena angin. Mak Lambene sampean kena angin. kena angin. Lah engke kan parkir mobil teng riko. Nggih. Banjur leh mriki niku diterne kanca-kanca sinoman niku Karang Karang Taruna. Leres. Lambeku malah buka biak pak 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 pak. Lah duwe lambe kok ya ambone ram sampean. Ayo saku dhewe ki yo bingung wong tak nggih mingkeme kemeng lho Mas. Nggih. Dinggo mingkem kemeng rekoso Mas ya. Jan ning yo panggah tak syukuri. Kenek dadi dalan rejeki Mas. Sak lintune ngoten omah nggonku ora tau kelebon maling. Oh, Mas sampean ini babar belas urung tau kena kemalingan. Lah mboten kok sombong nyuwun sewu lho Mas. Berarti ana satpame ana penunggune Mas. Mboten. Lah kok ora iso maling mlebu iki?
Lah aku saben turuan mesti ning ruang tamu ngarep TV to Mas. Heeh. Lah umpamane maling mlebu jam 12 bengi tunuk-tunuk. Wah, sing duwe omah urung turu kae isih mengengeh. Galik klepat. Iya. Jam 2 tunuk. Lho kok saya ombo. Galik klepat. Mengke nyuwun sewu Mas. Kapan-kapan sampean kok petuk malinge jenengan sanjangi. Diomongi piye, Mas? Kuwi ora kok perkara ora turu ning cangkeme tenah ra iso mingkem. Mosok maling tak omongi, terus maling no engko iso. Ah mbok menawa nek bolone sampean. Lah. Lah kok bolone maling. Ngaturne panuwun terima kasih Mas Mio. Matur gunging panuwun Ya. sagung sedaya masyarakat wonten ing tlatah sugih waras. Leres. Kalebet napa niku panitia. Bapak Lurah ugi wirujeng rawuh. Rawuh Mas. Lah menika piyantunipun. Oh nggih, wetes jan ibat-ibat. Alek. Panggah rawuh wayah dagelan metu. Weh, ya. Iya to. Aku sak ndure lurah kok. Nggih. Sampeyan nih, Aku sak ndure lurah. apa gelarmu iki? Kok Riyen. iso ndure lurah iku? Aku Mudin. Lah. Mudin mau penyerahan, swayange sing nyerahne Mudin lho Mas. Mbah Ibat luar Mudin biasa. nyuwun sewu kenene loro ireng-ireng. Tanda wong kusuk Mas. Kusuk apa? Apa kok iso? Ketatap mester. Sing ngabut ora. Mboten saestu nyuwun sewu nggen kula niku wonten Mbah Mudin niku namine Soleh. Ngaten nggih. Nek Mbah Mudin mriki namine sinten? Pak Bakri. Nggih. Lho, lah ndekno Bakri nggon kuwi tukang udu nomer. Bakri nggonku lho udu sing kene. Beda Mas. Nek Pak Bakri mriki Mbah Mudin. Heeh. Mudin nggonku jenenge Soleh. Kan gaene ngelekni aku to Mas. Nggih, pripun Mas? Lemeo kowe nek pipis aja madhep ngulon menghadap ke kiblat. Oh. Aja madhep ngetan membelakangi kiblat. Lah kok arep budal wayangan niku kan bar kenduren. Nggih. Piyambake duwe kleke madhep ngulon rantang. Soleh niku. Pak Soleh, bar ngelikni aku kok koyo tak cablek kok mburi. Heo, Pak Soleh kok madhep ngulon. Ya ora apa-apa to le nggonku tak tekuk ngidul kok. Mangsane Kaya selang. Nah ya kono anak ditekuk iki mangsane. Lah nggih. Wah, jan Wau jenengan teng Biasa. transit metuki sinten, Mas? Wau teng transit wau. teng transit. Nggih, kepanggih sampun kepanggih napa dereng? Alhamdulillah kula bermunajat teng Gusti Allah. Wonten kesempatan ke jam 09.00 dugi wekdal punika Nggih. kula Yasin telas ping gangsal ambalan. Bayo dagelan rupane kok ciduk dawet. Lho lah nyuwun sewu kula ngrasuk agami Islam. Ya percaya Mas aku. Masjid ngibadah teng ngarsane Gusti ada kesempatan nyuwun sewu lho Mas. Heeh. Biasane piantun-piantun nika nek umpama zikir kan ngagem tasbih. Tasbih. Nek mboten ngoten dihitung teng driji. Kula Heeh. mboten. Ngitung Keluar masuknya nafas itu zikir kita kepada Allah. Wah, lah iki. Aja dihitung nek kanggo Gusti Allah maring awake dhewe akeh ra tau ngitung kok Mas. Wong meletik tenan. Berarti bangsane ngaji-ngaji ngono ya iso ya Mas. Lah nyuwun sewu lah iki aku transit mbok kira nggone Mbah Mudin to. Lah jenengan transit teng Mudin kanca-kanca teng Mbah Mudin. Aku langsung duduk ning masjid. Waduh. Lah arep rono engko entekne panganan ora ya repot aku. Ya ora apa-apa pancen disuguhne awake dhewe. Aku ki sak dodokan entek 7 piring. Ya kuwi wong apa boyo jane. Aku buta. Iya. Ning masjid sampean mau. Nggih. Bermunajat. Nggih no. Alhamdulillah. Dongane pagelarane kinen sukses. Amin. Mas Akbar ugi sansaya ngrembaka. Amin. Sansaya laris sedaya masyarakat nggih pinaringan sehat wal afiat. Amin. Wujud matur nuwun kula dumateng sedaya masyarakat wonten ing tlatah sugih waras. Sampean gelar iso gulung lho Mas. Maksude Kok iso Yasin entek 5 ngambalan aku ndak percaya. ke jam 09.00 dugi ya menten jam pinten niki? Iki wis jam 12 ah. Lha nggih. Heeh. Wis sampean jajal ngaji ora ketang sak ayat ya. Aku pengen ngrungokne suaramu jajal. Nggih. Dagelan koyo ngene iso apa ora ngono lho. Kuwi brengose kok ngirit men to aku ya. Kok ngur nyuplik cilik. Iki tau diangen-angen dikon nukulne brengose. Wah, Ora gelem tukul. Heeh. Lah gedheku sakmene iki diceluk le lho karo mbokku. Kok iso? Mbok nyatane mbokku nyeluk aku le tak wae brengos ngene. Lho wis bapak aku yo. Oh. Iya. Ya jal ngaji yo tak rungokne. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iki Mudin Bakri ya kalah iki. Ya jal terus.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Waduh, iki ketoke mantan pondok. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh. Pondok bersalin. Shadaqallahul adzim. Sik to. Isenono. Lah ngiseni piye engko nek mahrote bener lah nek kleru. Malah malah dosa. Wong nggur pamer bismillah karo sedekahul adzim tekane sugih waras. Lah pripun ngiseni? Heeh, diseni. Nek umpama ngiseni aku arep nganggo harap wedi lho, Mas. Ya saisone. Latihan nganggo Jawa sik ning jenengan kedah enten artine. Oh, aku sing ngartekne. Oke. Oh, dol tinuku. Oh iya ta. Oh, edan nane. Ya. Artine lho. Iya. Bismalam salipan nobrajib. Bismalam salip-salipan nabrajib. Iya. Terus lanjutkan. Ada pedagang osongan tuan nasi pecel. Ada pedagang asongan jual nasi pecel. Oh iya. Terus api. Ulupan godong jati kau syaru. Kulupane godhong jati ora moncrot cangkeme. Qalu leken. Lho. Iso apa enak lho ngaji kok lekeni lho Mas aku. Qala safrit fantadan aqwa. Apa kuwi? Aqua. Oh ya Coca-Cola dan Aqua. Terus. Sodokono sodokene. Apa kuwi sedokono sedokene iki apa? Bilyat. Apa enek wong ngaji kok turut bilyat iki golek ndase piye kok. Wonten ayo tinggi belajar katakan penting belajar nadane riyin. Oh, sing penting belajar nadanya riyen. Aku sagete ngoten. Aku seneng nekmu wedaan kuwi lho. Nyapa? Kowe engko sanu sayang karo aku. Alah. Atake ra normal. Kowe iki wis kadung diangen-angen dulur-dulurku Agni lho. Alah, wong normal kaya ngene kaya tanjane bolak-balik kok Lah kok nyawang wedakku. Sampeyan iki tak omongi ya. Aku kei masukan kan boleh to sesama seniman. Oh, boleh. Mbok sampeyan iki nek wedaan gak usah kandel-kandel. Ning mulai besok aja sering dolan awan ben kulite enggak hitam. Dadi perawatan lah. Sampeyan iki gelem ora gelem bintang tamu dagelan iki ya minimal facial. Nyuwun sewu lho Mas jenengan ngrembug babakan wedak. Perawatan. Biasane wedak niku kan wajah hitam jadi putih niku pon. Iki engke sing tak gawa udu pon. Lah apa? Kliwon. Lah. Wedak pasaran iki lho. Dadi malah klawu kae. Aku ki ngekeki masukan sampeyan. Maksud iki seniman awake resik, kulite putih, iki mesti meriyayi ketok larang, ketok meriyayi. Alah, wis urung karuan. Apa-apa ki nek putih regane larang, bermanfaat, ketok agung meriyayi, alus. Putih regane larang, bermanfaat. Walah, urung karuan. Lho, lah kok iso? Putih karo ireng ki luwih ireng tinimbang putih. Lho, wong-wong mesti milih, yo calon bojoku golek sing putih. Mesti golek sing putih ora enek kok calon bojo golek sing ireng. Mboten jenengan cobi pada rumah sakit. Rumah sakit? Jenengan tingali enten wong lara, Bu, sakit napa keputihan apa ening keirengan. Isik sehat ireng timbang putih. Tur manfaat ireng. Oh iya. Nggih. Sik, peksa tak sauri. Piye? Ning wong-wong barat, wong-wong luar negeri kae. Nggih. Kulite putih-putih to. Iya. Kae mesti meletik pamikire iso gawe pesawat terbang, iso gawe mobil. Alah. Wong kulit putih iki mesti pinter pemikirane. Urung karuan. Jembar wawasane. Ai isih pinter ireng. Kok iso? Ngerti pitik. Heeh. Pitik ireng iso ngendok putih, pitik putih kok iso ngendok ireng. Iya ya. Entek wis ta. Enek jane ndok ireng. Apa? Kok tak fotoke. Wong gelem biru kaya bebek lho. Kok ndok ireng dipoto engko sanu metu glugute. Cek tak ayal neh, Mas. Alah, ngeyelo. Nih, apa-apa sing putih iki menurutku hargane mahal bermanfaat. Contoh susu sapi kae. Nggih. Regane larang ning susu sapi asli segar Boyolali. Alah. Regane larang warnane putih bermanfaat untuk kesehatan tubuh. Ora urung nggur kanggo bayek.
Lah sampean nyuwun sewu. Yo kanggo wong gedhe ta kanggo pribadi no. Alah jenengan ngerti aspal. Heeh. Aspal ku yo kanggo masyarakat, kanggo wong akeh. Berarti isih penting ireng. Oh iya. Nek susu nggo dhewe. Nggo dhewe. Nek aspal kanggo wong akeh. Apa enek wong numpak motor, wah iki ning susu ora sida mlaku malah ngecit. Ting perwentul ngono ya. Walah malah makadang tok to wingo. Cek tak ayane Mas Meo. Pripun? Penonton sakmene kae iki ndelokne dalang ndelokne sinden ya ampun sindene putih mesti mriyayi ya ampun sindene putih kulite senenge mesti wonge alus ya ampun mesti putih sing dilem putih kulit alah urung karuan pomo putih sing digoleki sing utama ku lho nggur sing ireng piye maksudmu piye engko tak WA sindene lho kulite putih penonton mesti do ngelem kulite putih ya ampun sindene ayu-ayu kulite putih. Putih kulite ya ben sing digoleki ya nggon sing ireng. Ngene iki lho asosiasimu ki mesti 18 plus pornografi XNN X hamster X videos. Lah kok malah ngerti alamate kowe? Wah bahaya. Ora sangguyu-guyu pamer untu gingsul kowe. Nek pamer-pameran gingsul nggonku sak cangkem gingsul kabeh, Mas. Rumangsane kok apa? Eyel-eyelan ireng karo putih rumangsamu apa? Putih semene mbane sing digoleki bojone mereka masing-masing yo nggon sing ireng. Apa kuwi? Engko tak wa. Lho, piye to kok tak wae? Wengko dikira dikecrek karo polisi. Mboten maksude niku niki lho, teng mripat kan wonten bola mata yang warnanya hitam. Kuwi iki nek putih kan nek ireng kan ya lho, ketok blalak-blalak ayu ngono. Jan iki kok apik-apik sing telu iki. Heeh. Cirelu. Top dulu. Mas. Heeh. Kowe iki jarene arep nggo sinden. Loh, sinden Asta berarti hebat-hebat luar biasa semua lah ini. Lah kok enek nyambike? Umpama mbok samakan transportasi utawa buah napa iso Mas sindenku ki umpama. Oh, jelas. Umpama apa mbok padakne karo umpamane buah ngono iki jelas stroberi, anggur, melon, kayak terus jeruk. Lah iki lho debok basa. Nenek yo apik, banana iki pisang iki kambil. Heeh. Sik to. Buah iso debok basa iki lemu pelecehan seksual lho. Lah argi apa umpama buah-buah kepeksa lho niki. Kepeksa ngarani buah pol-polo ya bence. Iso buah bence rumangsamu. Awakmu saiki sowan kene kudu iso tak tes kecerdasanmu, Mas. Oh, fatonah, Mas. Weh, fatonahnya artinya apa? Ya, cerdas. Hebat, luar biasa. Berarti emang ngaji nggur bismillahirrahmanirrahim sadaqallahul adzim kuwi bayek iso kuwi. Saiki tak du momone saut-sautan selawatan apa iso, Mas? Lah monggo nyuwun sewu lho. Kula dangu dateng pondok pesantren. Lirboyo. Teng Lirboyo kula 3 tahun. Nggih. Al-Falah Ploso kula 3 tahun. Pondok liyane Tebu Ireng Jombang. Tebu Ireng Jombang ngapunten kula namung 6 tahun, Mas. Iya, Boyo. Nggih, kok suwi men le mondok lho. Lho sing ngendikan mondok sinten? Lah kuwi 3 tahun 6 tahun kuwi mau. Dodol es. Dodol es saya turut pondoke genyo. Wah, kan ngedoli santri-santri kuwi. Andingku Mas yo kene andingku lungguh andingku. Monggo mbok ambung. Ora, paling tak keruwek-keruwek ngono. Nggih. Kene lungguh andingku. Kita selawatan untuk menghibur para warga masyarakat. Tenan iso ya? Iso ora we? Ora iso tak keruwek lambemu lho, Menggo. Iso. Aku gemes karo lambemu. Aku jejer kaya wong kembar. Yalah, alah. Kaya jambe disigar. Iki jambe apik, jambe bosok ngono ya. Iya. Muhammad Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah ala salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah. Wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah.
lambe kok apik men kaya ngene apike. Selawatan iso, ngaji iso. Alah pintere, luar biasa. Hebat. Tak akoni lulusan pondok tak akoni. Aku kok wedi dhewe to. Hebat dol tinuku sampeyan iso selawatan. Nggih lah niku mboten sah kula ibu-ibu nggih saged sedaya. Tes apa piye? Lho. Salatullah. Yo. Ala toha. Salatullah. Ala yasin. Tawasalna. Wa bil hati. Wa kulli muja. Di ahlil bad. Shallu ala Nabi Muhammad. Salale bersama Astabrata Mustafa. Nah, lho. Jan. Astabrata Mustafa. Ayo no grup hadroh kok. Oke. Nganggo Jawa bisa? Oke. Ana ula-ulane tape, Rambatane witing jambe. ana prawan rana rene. Ulon jengongok nyokot lambe. Prawan rina-rene. Penting Purwakantine padha to. Yo a i u e o ne. Ana prawan rina-rene, Nggih. ula dengongok nyokot. lambe. Ana ula-ulane sawa, Rambatane neng witing nangka. ana prawan rambute dawa. Ulon jengongok nyokot dodo. Bar nyokot lambe nyokot Dodo. Kok saya medun to, Mas? penting Purwakantine. Tiba. Ya padha One. Heeh. Ana ula-ulane diwel, Rambatane neng witing apel. ana prawan atine mangkel. Ulon jengongok nyokot udel. Kok Ulon saya jengong. medun to, Mas? Ya ulane cang lanangan. Iki kok lek saya suwe teko kecamatan. Ya sing penting sampeyan iso nyauri ngono, Iya, iya, dagelan iya. cerdas soke Oh, Astabrata Mustafa padake. Medeni wong. Ana ula-ulane luwuk, Lah, rambatane neng witing jero. ana prawan dase muntah mantu. Ula jengongok rasida nyokot. Lho, kok jarimu Purwakantine pas i o ya Lah kowe o. paramu rono lho, Bro. Tak balene ana ula-ulane luwuk, Rambatane neng witing jero. ana prawan dase muntah mantu. Ula jengongok rasida nyokot. Kowe kudu iso nyauri, dadal diwalek aku kagak iso. Ajal sampean nek Ya. iso. Iki bahaya iki nggon kecamatan mangsamu. Kecamatan ya dileboni to. Ana ula-ulane luwuk. Ula luwuk. Iya ta? Ana lho piye balene ana. Ana ula-ulane luwuk. Ula luwuk. Mantuk. Ana cah wedok kok tenguk-tenguk basa we. Ula jengengak nyakot bathuk. Ulane goblok. Wong enek sing puk lho kok milih sing atos. Kuwi ya enek bathukane ngono lho. Wah. Ulane goblok. Wah, kono ki ening tahu, kok milih watu. Wah. Wong tahu iki lho. Kowe Lah. malah klerune. Lah kan enek sing puk, Pak Abar. Ya Dek Miu.